iki aku kok eling karo mbahku ya. Nyambung. Ayo dhewe nyambang ya. Nyambangin nanti. Kuburan. Nanti kuburan nih mbah mudit. Aku lali, ayo boleh bareng-bareng. Masa kata ngubungi kuburan nih mudit. Mesti tulisannya masih hilang. Nah ya ibu, udah digali disik. Ya wis aku mana tawak mai. Ayo mudit lho kukini mudit. Ayo jenengi mbahmu siapa sih? Mbah Lanang. Lah iya sapa jenenge Mbah Lanangmu? Lah iya Mbah Lanang. Lah iya lanang sapa? Ya Mbah Lanang. Lah iya mbahmu lanang sapa? Mbah Lanang. Lah iya lanang sapa? Ya Mbah Lanang. Masih aku ora duwe Mbah Lanang. Lanang Kodim. Lah iya jenenge Lanang. Karepmu edit ayo. Loh, wis mari, kok ono wong wedok paling iku penjaga sing makam gak kene. Ndih toh. Iya, ayo. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbok Dik, gak ditakon. Takon apa? Sampeyan sing jaga makam iki ta? Oh, aku iki tutup penjaga kek kene. Penjaga kene ku wong e ana kek kono. Aku iki ana kek kene mek angon wedhus tok. Angon wedhus kok wedhus e gak ono. Lah iya. Wes kok saras-sarasan wedhus kula ana kek kono, tak bareng nombe Pak Ajo ana kono. Aku ana kek kene nyantai. Oh iya. Mbok De, men ngerti kuburane Mbah Lanang. Mbah Lanang. Kene iki akeh wong lanang, tuwek-tuwek. Lanang sapa sih? Iku jenenge Mbah Lanang. Lanang bin wedok iku ta? Sip, betul. Iku. Yo wes ayo ikutin aku. Ayo. Iki kuburane jenenge Mbah Lanang. Akhirnya ketemu makam mbahku, ayo rezeki Mas Fahri. Matur suwun ya, Mbok. Mbok De, lho, Mas Fahri ndi wonge? Gak ero. Jangan-jangan setan, Dit. Aja meden-medeni lah. Lah buktine wonge lho gak ono. Ya wis positif hamil ae wis. Ngawur ae positif hamil. Positif thinking ah. Lah ya iku maksudku. Tapi mbok deku kok seksi nemen ya nek mlaku geol-geol. Lah ya iku mlakune seksi geol-geol kayak welut. Jadi ngopen aku nang boleku. Mandar ketemu meneh. Amin semoga bercocok. Ayo dan lumun dhisik. Mbok nang mulih. Amin. Ngocok. Aku ae durung maca apa-apa. Ayo wis mulai wis. Loh, iku mbok De mang Mas Wahri. Ndhe ta. Iku. Eh barane iki. Mau gurung njawab matur nuwun. Mbok De, mbok De. Matur nuwun mari ngetan aku. Ya kok Mas Wahri. Kecil main sinyal lho, ning gelem. Oke. Mbok De. Mbok De. Mbok De. Apa sayang? Mbok De.